왜 이래요? 지금 그 어떤 버랑이 나왔어? 우리 아빠 아주 패션으로 있구나. 아빠. 아빠. 나. 저 부살. 저 두고 빠짝게 봐. 아. 뭐 막에 가노. 저 깎아 langsung. 뭐야, 우렁이. 그럼 뭐 두세. 람. 에이. 로아게. 람비무 쑤웨더. Rubang sone aku iki persis wedhus po. Sampeyan iki sing persis wedhus, gembel rambuté. Gembel, kok iki ora gembel, eh. Kowe iki yo nek wedhus iki yo kakeh putih kaya jenggotmu. Gembele ora ireng iki ora ana wedhus iki. Wedhus gembel saka Merapi. Kowe ora gelem kalah, eh. Kowe nek ra gelem kalah, engko tak gathukne karo banteng kowe. Apa? Waduh, kok sama wedhus ora usah padu. Oh. Wedhus kowe. Oh, no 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 no. Ini bantai wedhus. Ini ra apa-apa, bayar wedhus. Oh, no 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 no.